ingkang kula tresnani nggih abdi kula pun Mustika Sari. Mila mboten ganteni sinten kemawon kula mboten purun. Kuwi adimu ngertos dek kowe nekat lho adimu malah eco. Ji wonten to. Pakrakmu sing kaya mengkono kuwi gandeng kowe kuwi lak kawula ing negara Wirata. Sing jenenge kawula kuwi kudu bangun miturut manut karo tatanane negara. Sapa wae sing mungkang saka pranatan, sapa wae sing nabrak saka aturan, tegese dianggep dudu wong Wirata yen perlu bakal sebrapake saka Wirata. Lha kula dipun singkiraken dipun tundhu saking Wirata mboten napa-napa waton sesarengan kalian mustikaning jantung kula nenggipun Genduk Sari. Kula menika nuwun sewu, mlontak kalian Sari niku wiwit cilik ingkang ngedusi riyen niku kula yang bulan menika kula, sing ngopeni kula, sing rekoso niku kula. Menapa kula sampun rekoso kajempaken banjur sok yen rabi malah dipek kali wong liya, kula mboten seneng mboten. Lha Sari kedah tetep dados bojo kula nadyanto donya niki kiamat. Biasanya warung di karaoke Bu. Oh ini kok kafe ayo ngerti ini manut karo seto ora jam 11 paling gelem apa ora kowe ngilake rasa tresna karo adimu Mustika Sari. Kula saged ngicali rasa tresna kula dhumateng Sari nek ngicali rasa tresna niki mangke bareng kalian ilange nyawa kula. Nah kok Nada. Tekadmu sing kenceng, kedayuanmu sing gembleng, gak regani larang. Nanging gandeng seka diparingi purba wasesa dening Rama Dewaji Matswapati supaya ngrampungi lelakonmu. Janji kiramu gak saka negara Wirata ana cah desa sing glundung sirahe. Sinten sing dadi kaya?
bocah desa kemplinti liwatipun. Perangan sakem perangan sepak ikat jabat Prabu. Rasakan anak Rambangun miturut karo wong gerang kancane kaya ngono kuwi diajar karo Raden Putih Modar Seta. Lah iki Seta Putih. Jane Sambata kowe budian njaluk tulung karo sapa? Pakmu kok jaluk tulung ora bakal tak tulungi mergo aku pakmu ya wis kaya ngene iki. Perang ora tau karo mbokmu ya ora tau. Wingi poso utuh ya blas ora nyapa-nyapa. Iki kula tobat. Kula nyuwun pangapunten kula ndodho dumateng alepapan kula. Biar nekat rabi awakmu ora boten Raden boten. Lahir batos. Kula nyuwun pangapunten. Kula badhe nyuwun pangapunten kaliyan Bapa Walakas kaliyan kepengin nyuwun ngapura kaliyan adi kula pun Mustika Sari Raden. Mapan wonten ing wulan suci kula-kula ngoberaken pangasama dhumateng kula lan kowe Sari pun kakang njaluk ngapura lamun torina wengi aku tansah ndura-ndura ganggu karo kowe Sari minangka tandha tulus anggenku njaluk ngapura karo kowe aku pengen salaman karo kowe Sari. Cak Tanyoh nenggih Mustika Sari mulak ingkang raka nenggih Sang Mustika Aji kembang Kanitra ciptaning Dewa Asa paring pangapura dhumateng ingkang raka mangkono asta denulungaken satemah tangkep tangan kaliyan ingkang raka Mustika Aji. Datang ngerti sangkan parani bilai Rino kaprayik nang lahir batin Raden Seta dan Blandang Mustika Sari bening kang raka Blandang wani dipun betoke samenika pripun anak kula pun Sari Raden Seta. Lungguh sing prayoga aku sing tanggung jawab ngrampungi lakon iki.